tresno seneng tara lamun sira terepet tresno kapuso maneman maneman kapuso sing griya mung saiki wis ora kesuwen, saiki wis rame, ora kaya biasane. Ana apa, Mbak? Iki lho aku. Lungguh ijen. Ngrasani saiki aku wis ora kesuwen. Saiki wis rejo mergo keluarga ning Gambir Seket iki wis ana. Ibumu wis ana, kowe ya ana apa. Ana adikku Wijaya. Ngono ya, Mbah. Dene aku wis saiki wis akiring kadewasan. Aku kepengin ngerti sejatine bapakku iki mapan ana ing ngendi to. Mbok menawa iki wis titi kala mangsane kowe ngerti. Sejatine sapa to Jaka Umbaran iki? Wong duwe ibu, duwe eyang kok ora ngerti bapak. Sing mbok karepno ora ngono to. Ya. Ngene lho Umbaran. Kowe iki ora anake wong tidak pejaraan Pandeglang kire pacu piling bali ngono. Kowe iki jek duwe trah utawa turas. Kowe iki saktenane mbiyen anake Bupati ana ing Kabupaten Ngranti sing jenenge Bandar Subali. Bapakku Bandar Subali sing duweni Kabupaten Ngranti. Biyen Lah kok kula mapan wonten ing Desa Gambir Seketi awit alit ngantos akiring kadewasan. Lara-larae kepiye to, Mbak? nek kowe kepengin takon larang-larae, alam semono bapakmu kuwi Bupati Ngranti. Ana geger gedhe ana ing Kabupaten Ngranti. Satemah bapakmu dadi kurban. Sedo ana ing Arang-Ranggana utawa ngrungkepi bumi ana ing Kabupaten Ngranti. Yen ngono bapakku wis tumekaning pati. Wis nek kowe kepengin takon sapa to sing merjaya pati kelawan bapakmu Bupati Ngranti? Lah, sinten sing mateni bapakku? Nek kowe kepengin ngerti jenenge Kebo Marcuet saiki sing dadi Bupati Ngranti. Marcuet. Mbah, pamong. Rumangsa gumregah sakjroning aku. Bareng wong tuaku mati ora karono kapundhut marang mesaning Gusti kang acara jagat. Malah kapara patine wong tua dipateni salah sawijining Kebo Marcuet. Jeneng anak lanang aku kudu bisa mikul dhuwur mendem jero marang derajate wong tua. Mbah,
yen menawi sampeyan niku negakaken lan lelani kalian kula kepengin ngudi tuwuh marang patine wong tuaku Bapak Bandar Sukari. Ya. Nek pancen kowe kepengin ngudi tuwuh bab perkara patine bapakmu Bandar Sugari, iki ana dalan. Kalamun kowe tedhak ana ing Kabupaten Ngranti, ketemu karo Kebo Marcuet, tanpa guna kowe bakal sorok nyawa paribasane. Siji dalane, kowe munggah ana ing Kraton Majapahit, suwita ngadhep ana ngersaning Sang Prabu ing Kraton Majapahit. Mengko yen gampang golek Kang Sarana kan supaya aku bisa tanding kelawan Kebo Marcuet entuk ungguling yudha parikedah kula sowan wonten ngersaning Sunan Prabu Bramantija kaya ngono menawi ngaten kula nyuwun pamit lan nyuwun idi pangestu panjenengan. wong tuwa pangestune Mbah Nyumili ati-ati den mrai. Kados ngaten kula nyuwun pamit. Ya. Malah kowe bujang. Sampeyan kok kaget. Yo Putune kaget. bali ning omah kok kaget. Anglong atiku ora kaya adate merga pikirku iki dina rada bingung. Ora usah bingung. Ning gambar seketi iki ana Kakang Joko Umbaran lan Joko Pujan. Saiki aku takon. Ya, Kakang Joko Umbaran iki nyang endi to? Wis ana setengah hari tak goleki kok ora ana. kowe takon Iya, sedulurmu nom Umbaran. Kakang Umbaran iki nyang endi? Ngene Tak lho. jak golek walang. Janjane aku iki ya dipenging kandha-kandha, ora oleh omong-omong karo si Umbaran. Lho kok dipenging? Ora oleh kandha-kandha wong jan karo Umbaran. Lah Kakang Umbaran iki kandha piye? Kok nganti meling aja kandha-kandha karo wong. Aku ora oleh omong-omong nek saiki Umbaran ki munggah ana ing Kraton Majapahit. Ana ing Majapahit. Hujan, waduh hujan. Wis aku saka desa Gambes. Ya muga-muga ae adikku Joko Pujan ora ngerti yen sak tenane aku arep tumuju ning Praja Majapahit. Aku ning kene, Kak. Oh, Lah, kok dadi wis kaya teko ngono. kene? Lah piye? Aku iki ngerti nek Kakang Joko Umbaran iki arep tumuju ning Majapahit. Lho kok tega ya Kang kowe karo aku? Dadi kowe wis ngerti nek aku arep tumuju ning Majapahit. Ngene ya, Kang. Ngono ya. Piye? Yo sing gedhe pangpuramudi pancen kabeh mau aku ninggalake karo kowe, aku ora pamit karo kowe. Sing sik. Mergo sangka karepku aku lunga ning Praja Majapahit iku ora lunga klenceran. Sepisan aku kepengin suwita ning ngersaning Sunan Prabu Bramantija ing pindhone aku kepengin ngudi tuwuh marang patine wong tuaku
ya wong tuamu rikala semana. Mati patine ora krana Gusti kang murbahi dumadi. Ning patine wong tuamu Bapak Bandar Sugali iki dipateni kelawan Kebo Marjuwe. Ngono. Tan saya cetolan gamblah. Ning gambir sekiti ana Joko Umbaran ya ana Joko Pujan. Semono uga lamun Kakang arep tumujune Mojopahit, Joko Umbaran tumujune Mojopahit, aku yo melu. Melu ya, Kang. Aja Melu apa? kowe urung kuwawa. Kowe durung kuwagang. Umpama aku agang lak ya ana Kakang Umbaran to. Mengkone umpama ana bebono mestine Kakang Umbaran ra negake kelawan aku, bakal sabiyantu kelawan aku. Melu ya, Kang. Urung tan urung ora mesti kowe ngribeti laguku. Yo ora to, Kang. Aku melu Kang. Aja yo. Mau pokoke aku melu. Mojopahit iki sedo. Wis entuk ra entuk, aku melu sampean yo, Kang. Mulih. Mau aku melu sampean. Mulih. Aku melu kowe apa? Simbahku karo sapa? Ayo mulih. Simbah karo ibu lah yo iso to. Mulih wae ayo. Mau Kang, aku melu kowe. Mulih, Bra. Aku mau bali. Mulih. Aku pengen melu Kakang Joko Umbaran. Jangan! Aku apamu, ay? Ilange wong tuamu lanang, aku gantine wong tuamu. Yo kene atimu kok kaya dening watu li sak tengahing segara. Nek aku ben bisa karo kowe, Kang. Aku melu yo, Kang. Aku ngerti karo kowe. Ayo kowe dhisik mulih. Kowe mulih luwih dhisik. Aku tak bacoke lagu ning Praja Mojopahit. Ora bakal bali. Ayo. Ana apa kok? Iya, ana apa ki mau eh? Kowe iki dipolo karo Umbaran. Yo, gandeng kowe wis tega karo dulurmu lanang. Wong iki elek-elek yo dulurmu. Aku bakal sabda Umbaran besok laramu luweh lara tinimbang kujan. Ora ngono jane aku iki sedhe nek mikir paham. Lho bapak kok mbok pikirke to mbok bapak wis tuwek lho. Kowe ora ngerti, legene iki wayah muda. Wis seminggu luwih iki ra muda iki terus piye coba. Lah kok masa udan kaya ngene apa ya enak legene. Lah yo enak iki mestine yo diundha. Duwike sing mbok wis entek iso nak dienggo tuku beras apa. Paham pergaweane iki yo no. Ya saiki ning warung kok ora mulai-mulai iki yo sing diamuk sampean sing mergawe. Rasane. Lah ra ngono wae. Aku krungu mbok rasani. Lah nek krungu kene ngapa? Kene ngapa nek Bar kok krungu? ngendi to, Pak? Oh nek ning warung ki mbok yo ndang mulai duwe wayahan jam piro? Nek warung kok kawit esuk nganti surut mati ora mulai jane iki sing mbok amut iki apa lah? Lah nek dingklinge urung coklat dhewe nek Lah yo ora ngombe kopi sak gelas ae col esuk
Sing hati-hati. Jajalan Pak Am. Coba kenegana karo Pak Am ora? Aku jane ora tega. Wong kok berseneni saben dina. Wis ayo mulai, ayo mulai. Monggo dhisik. Yen saka panyawangku tenggak mendhuwur kaya kebu tenggak ngisor wujud manungsa. Sapa kae? Ya aku Kipati Ngranti Kebo Marcuet. Kebo Marcuet. Bali sapa kowe? Disrawungake. Aku Joko Umbaran. Minta srayani Sunan Prabu Brawijaya Bromatunjung ana ing Praja Majapahit. Arepmu apa Mbaran? Nyekel kelawan kowe gedhe Mati kene aku kowe. mati saka tangan. Wis. Legen. Kok sepi. Wis nganti surup. Urung payu belas. Aku mulih ora godhuwe. Mesti mbok ketul yen ngamuk-ngamuk karo aku. Mesti aku duyap labeku. Mongko iki wis meh wengi. Wis surup nek ora payu terus kepiye iki cak. Legen yo. Legen kan. Apa iki? Tangi le. Leo. San don. Isih ana kedute. Nek ngono iku ora mati. Jajal tak ombenane. Sopo iki bocah iki mengko iso. Jenengku Dayun. Wong nek ngundang aku, bapake kelakinen jeneng Dayun. Iya, Dayun bapake Tulkien ngono. Iya, lha kowe sapa le? Aku Joko Umbaran.
Lho kowe kok turun terus dalan iki mau. Mendem ya, mendem. Aku ora mendem. Lho nek tawa Mang aku yo ora turu ngono. Mentas wae aku tanding karo Kebo Macuet. Wadoyo. Apa sikil ya? Aku arane ngene. Aku karo Kebo. Kowe juga mbak Kebo. Aku garung-gar Kebo mar cerewet. Yo perkarane apa kok kowe junggar-unggar? Aku entuk mintos layane suwun Prabu Brawijaya. Marang sapa sing cilik bisa nyekel gedene iso mateni Kebo Macuet. Bakal dikanjar bumi sigar semangka. Kowe iki sing duwe wong tuwa apa ora? Aku isih duwe wong tuwa. Wong tuamu jenenge sapa? Ibuku Jinggawati ngono. Jinggawati. Sik, aku tau krungu Jinggawati. Ya. Yen wong saka Grati ya. Iya nak yo wong saka Grati bapakku. Andar Sumgali. Kayo aku golekno Kebo Macuet. Tak wetoke sirahe tak gawane ning Mojopahit. Kowe jatuh lho, nek jatuh bisa mati. Kene ora wani. Tinimbangane aku wis katuarang granjan. Luwih becik mati saka tangane Kebo Macuet. Oh, nek aja gedhetekan kaya ngono. Aku tak tutuh karo Kebo Macuet. Dayon rewang-rewang ngono aku tangeno. Aku ora iso mlaku jejak. Ngendi Kebo Macuet? Mampal lu para merono le. Kebo Macuet tak ketoke kasih. Ono mau para yo. Tak tutuh saka sini. Keparat murang toto. Ayo, amange pira. Ayo siji musuh ayo yo Ayo
do tak pateni, Le. Dene kok ora mbok pateni Kebo Marcuet. Mergo wis satu arang Kanjang. Singgowati kuwi biyen katresnanku. Kowe prasasat daging kulitku dhewe umbaran. Wis ora perlu dadi senopati. Anakmu ngono Marcuet. Saiki ayo tak terke bali ning Gambir Seketi. Ngiras pantes ketemu karo wong tuamu wadon. Aku nek ora mbok tandu ra iso mlaku. Tak kandute. Ya. Bapak Kebo Marcuet. Kowe umbaran piye? Aku ora iso mlaku. Kalau ditandu teko Gambir Seketi sakno lho, sakno ra iso mlaku. Kudune ditandu ya Ya iya to, Le. Umbaran munggah neng gegere bapak. Ning kowe aja cekelan sungu ya, Le. Ngono Bapak Marcuet. Kunuke bapak. Dayon, bapakku nang kene, Le. Aku calon ning pundake Bapak Kebo Marcuet ngono. Kok kowe tak wis ning dhuwur. Ya. Ya lho ya. Ya. Aku suruh bokong ngene lho. Ayo. Aku wis melu ngono. Kowe tak yo, Le. Dayon, bapake tur kiyem. Iya ana to. Sungune Marcuet tak pokak dadi gaman ngono yon. Iya. Lah kok wujude aneh. Siji wujud kaya gada. Siji kaya pedange, Le. Iki jenenge gaman apa ngono yon. Iki nek ora kleru lho ya, nek ora kleru. Aku tau krungu. Iki jenenge pedang Kunto Sakanyana. Pedang Kunto Sakanyana ngono yon. Iya. Lah sing iki apa jenenge? Iki nek ora kleru gada wesi kuning, Le. Iki gada wesi kuning. Mm, Dayon, Iya. Kebo Marcuet saiki wis mati saka tanganku ngono yon. Wis matek ya bongko ya. Piyo yon. Daerahe Kebo Marcuet blabar ning Blumbangan yon. Ora daerah, Apa iku jenenge? darah to getih. Getih. Getih ngebaki Blumbangan Blumbang. walah kok koyo nglupek le blumbange, Le. Nek ngono Granti bakal tak ganti ngono yon. Mbok ganti apa, Le? Besok yen to dadi reja-rejaning jaman dadi kutha raja Blambangan ngono lho. Blumbangan ya. Dayon Iya, Le. Blambangan saiki komplang ora ana bupatine ngono yon. Lho nek ora ana bupatine utawa ratune, ya kudune kowe, Le. Mergo Kebo Marcuet sing mateni iki kowe. Aku sing lungguhi Ya iya. dadi adipati ana ing Blambangan ngono. Dayon. Iya. Dayon bapake Tolkien. Iya, Le. Aku bakal jumeneng adipati ana ing Blambangan. Seksenono aku bakal jejuluk ana ing Blambangan. Urubismo ya menak jinggo ngono yo.